pantes temen yen di sawah sing kadoan kaya dewa nembe mudun sing kaya wong gagah perkasa langka badane sun kegoda ning sampeyan langka secen apa maning yen wis nganggo lambi apa gawe seneng hati sundadi kekembang mame Alpin garap ngomong mame Alpin masih wirang mamae Kevin ning sampeyan tapi Allah cinta saya manda senengi yen kula dadi jodone apa umi apa epo awan bengine ati sun bayang-bayang bae apa umi ning sampeyan wong lanang dadi pojakan langka padane wong sampeyan kula tek sayang mama Nadia wayang temen lamun kula dikalakon mama Nadia bisa angres rasa ngenes pun ketua pantas temen yen di sawah sing kaduan mama panitia kaya dewa nembe mudun sing kaya wong gagah perkasa langka badane mama Adel sun kegoda sampeyan langka sejen apa maning Marta Suryadi yen wis nganggo lambi apa ati seneng nyanyi kekembang garap ngomong sun marani masih wirang ning sampeyan tapi apa saya anda senenge yen kula dadi jodone mama panitia awan begini ati sun bayang baik mama panitia ning sampeyan bapak cermat wong lanang dadi pojakan bapak cermat panitia langka padan mama panitia pian bola tek sayang wayang temen bos serang lawan kula di kalakon bos serang aku angres rasa ngenesun ketua apa maning yen wis nganggo klambi